Monggo balen, ya. Janjane dek aku wis rindu wong wulan rasane ora ketemu eling-eling dek jamane semono runtang-runtung anane ra ono liya. Kecemplung kalen timbang golek aluh balen. Sabar mas, mbok sabar ora kesusu. Yen kesusu tendone wis mesti keliru. Saestu dik wis dadi anteping kalbu. Tak belani jiwa raga tulus sing ati. Sabar mas, bola bali wis tak aturi. Yen kucimu gergetan janjane dek aku wis rindu wis rong taun lawase ora ketemu eling-eling dek jamane semono runtang-runtung anane ra ono liya. Nora gampang nandani jawane ngati rasa mas aku ora janji. Harataya ana teklek kecemplung kalen timbang golek aluh balen. Sabar mas, mbok sabar ora kesusu. Yen kesusu tendene wis mesti keliru. Saestu dik wis dadi anteping kalbu. Tak belani jiwa raga tulus sing ati. Sabar mas, bola bali wis tak aturi. Yen kucimu gergetan di badan buri. Sampun, matur sembah. Pun marem Mas Diki. Pun Pak Haji Main pun marem. Nggih. Mugi Gusti ngejabahi saged wangsul malih. Nggih. Ateten tekun mesti bakal tekan. Angger kowe iki tekun nyedaki wiwit bakal balen ngene. Wes. Ngono. Lho, kowe kaya Pak kowe nuturi. Lho, lah ning lak yo tertib aku timbang kowe. Kok iso? Buktine aku siji karo ora entek-entek. Oh, jane sing nyenengi kowe ya akeh. Wah, blas ora ono yo kae wong wedok kesasar ya bojoku kuwi. Monggo nandrung ndo sawak engko sing tawa Mbak Darjini. Nggih. Nggih. Monggo dados.
Wetan gulane batu kadang bersatu esuk mangan supul tekan desa terus salak ayo mas gareng tawa salak nang para salah ya ayo mas Mah sepet. monggo sinten ingkang ngundut salak monggo Mas Marwan monggo lho sederek kula lho monggo salake sekilo 10.000 Surabaya Mas jalan gresik ora percaya dicoba dhisik sampun purna nandur salak Injih Rama. nandur unduh salak nggih Injih. monggo keparenga enggal matur dhateng para pamriksa lan para miyarsa Injih. mugi awuningan Mas Gare Mas Dikin Wonten napa Rama? Prigitan dalu menika ugi dipun setting kalian Solo TV. Weh, alhamdulillah. Nggih siaraken tunda. Oh, ngaten syukur. Matur sembah nuwun dipun dokumentasi. Nggih. Kados menawi sewanci-wanci Dikin mboten enten niku pun enten dokumentasinipun. Maksude
Tegese lho kowe iki wong jenenge yen wong ki ya kadang lek ana surut munggahe to. Iya. Yen pas surut iki wis ana dokumene lho. Nggih, terus lajeng kala wau ingkang mundhut foto kalian Mas Gareng. Mungkin Bapak Ibu ingkang pengen ngerti fotonipun Mas Gareng, monggo insyaallah mangke tidak dalam waktu yang tidak terlalu lama akan dipapang di biografinya Mas Gareng wonten ngajeng kiambak menika ditulis ngandhapipun pedoman tahlil. Kang badhe ngersakaken nggih. Nggih kangge tuntunan menawi badhe nahlilaken dikin benjang. Oh, fotone fotomu. Ya ora masalah wong lungsuranku kok. Ya selamat kepada Polri Bayangkara Indonesia. Semoga selalu tabah dalam menjalankan tugasnya membimbing masyarakat menuju ke jalur hukum yang baik dan benar. Tidak lekang karena panas, tidak lapuk karena hujan. Dirgahayu Kepolisian Republik Indonesia yang ke-66. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mulat nara sangger jumo sumenira kang manungsan Kakang Semar Badranaya kula ndara wis sawetara nggone nenggo marang Kakang Prabu Kurpatiwa dene durung sepedho saka ing gedung Bagiradri nggih Kang ngono hayo Kakang ngandhakkan manunggal maneh marang Kakang Yata apa maneh Kakang Mas Werkudara ngenteni marang sak timbuling Kakang Kurpati. Nggih, monggo kula dherekaken, Gus. Cikra kang kono putingan Pandhata Katiwisaya Indriyaksa Sarmeruta Pawana bana maragana samirana lan warayang Panca bayi wisikan pagulingan lima Bojek-bojleng iblis anak satri bagus. Mantek-mantek tak takon iki maksud ngaku. Buta bali takon ngendi dongko sapa? Percawadon junjung ro parat.
sumadeng ploso jenar kuwi kala lanang ibarat takon sopir hus. Panangah Pandhu kekasih Raden Harjuna ya Janaka. Sumedya lumaku nyati Gus. Ngetotake kerentek ing ati jumangkaing suku deping netra ora pacutku wali. Induk bacut ora entuk urda paksa pani araku apa mengkak mawedeni. Wewe bang wewe putih. Ilu-ilu panas pati. Parek ngati Gus. Lan pangentanmu rangsang kemuda jura Prabu.
tata abang kawelagar mangoh mungsuh haminta lawan hanggrolir singo nabdo kadyaya narsa hambadhok-badhok Lai dalau Raja Satyraja Makitang bareng sapa jeneng wah Arjuna kekasihku buta sapa iki ala daono iki wadya ing plasa Janarayu belakno mara dikepara ngarsa legane nget wah adoh balang bedhama cracut samire pundak kirek ngreok bletuk landam As. Hop. Sigara kang pala tumingal hacampo samya medali lir kaget wilating
kondo kayangkung mangun sangiti menjang sangat cimicil ladinyo ngedalius kutha Surawilaga kaya buta singa wregil Ndara Arjuna Kakang Semarapa sampun ngantos paduka menika kaget menika sisaning wadya ing plasa Jenarden menika balanipun Sengkuni mengkono Semar inggih mila saking menika monggo enggal ngelak wanci sumusuh dhateng Naraka Ndarawati dalah ke Naraka Werkudara wonten tepining lepen Bagiratri ayo bebudalan dina iki Kakang Semar wedyaning dumati supadi nirhing sangsaya ku pangreksaning urip Dimas Arjuna kang wis bali lho ninggih Koko Prabu saka ngendi saking madyaning wana tapak semeden nyuwun ngarsanipun Gusti kang nyipta jagat mugi para Pandhawa unggul ing yudanipun Koko Prabu oh iya Dara Kresna kakangku apa? Sawetara suwe pun Kakang Laksmiyadi mapan ana kene. Wigati angenteni marang mentase Yayi Kurupati. Wah. Aja-aja wis mudhar ning jero. Mengko dhisik pengrasanipun Kakang Yayi Kurupati sing semedi ana madyaning Kedung Bagiratri iki. Iya. Dinteni sak mentas. Buku dhisik. Wah. Menika Koko Prabu Baladewa ingkang rawuh wonten tepining Kedung Lepen Bagiratri. Bekti kula ngatur. Wes rasa datang bekti. Duduhan sine wong ngatur pangabekti. Mengko dhisik. Aku tak takon para Wangsulana. Sabab apa kok dweneng pinggir kedung iki? Mangke rumiyin dipun sarehaken rumiyin Kakang Prabu. Kula nyuwun dawuh kados pundi anggen paduka matirta wonten grojokan sing menapa sampun angsal damel. Wis entuk hasil. Entuk ya mung mergo tok apusi kuwi kok piye? Wis rasa datang ngalor ngidul rembugmu. Persajan wae iki Bratayuda wis dadi to. Bratayuda wis dadi to. Inggih sampun Koko Prabu larak tenan to. Wah, pancen kuwi iki mbae wong culika. Kowe iki wong pokrol pinter omong. Aku tok guwak nyang Grojogan Sewu kuwi janjane kowe duwe pamrih apa? Yayi Prabu duwe pamrih apa? Nun sewu Koko Prabu. Kula ngertos Kakang Prabu menika tiyang getapan penggalih.
Menawi wonten kahanan ingkang dipun raos ganjel, menika adakanipun lajeng serik penggalih Madukara Prabu. Lho, cetha. Witekno keadaan ora bener apa mung dinengki? Kajawi saking menika Bratayuda menika perang suci. Perang ingkang sampun wonten tandhingipun piyambak-piyambak. Mboten kenging ngampyak awur-awur. Saha malih Bratayuda menika perkawisipun Pandhawa kaliyan Kurawa. Dados sanes perkawisipun tiyang sakjawining Kura Pandhawa ora sandadak ngulur-ngulur wektu. Jane iki dawane ngopo? Dawane ngopo? Koko Prabu. Bratayuda medal mangke namung kantun dinten akhir. Kula dalah Yayi Werkudara lan Yayi Janaka menika nembe nengga mentasipun Yayi Kurupati. Piyambakipun ndelik wonten lebeting toya kedung menika kok Prabu. Wah, lah kok dadak ndelik ki ning ngopo? Kula mboten mangertos. Menapa saking ten ajrih kalian Pandhawa menapa kados pundi? Wah, Yayi Duryudana ku ora tau duwe rasa wedi. Ora tau duwe rasa wedi karo sapa wae. Yen ngono aku malah kepara njaluk tulung. Kurupati tangkon mentas saka kedung. Yen kesuwen ana banyu malah iso mudhar dhewe. Sang Baladewa Narapati Winareswara Kresna. Yayi Prabu Duryudana keparenga mentas Yayi Prabu keparenga mentas kula Kang Raka Baladewa sampun kedangon wonten lebeting toya Yayi Prabu mangke malah dipun wastani saksedo nglalu. Wah, nista pocapanipun Yayi Prabu. Monggo keparenga mentas kula ingkang nanggel mentas patuko Yayi Prabu. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit wata kaya mangkono. Nadyan wonten lebeting toya ananging kanthi pungun-pungun Prabu Kurupati tasih saged midhangetaken. Mila ketingal saya rumambat minggir denya nyilem Sang Duryudana. Dupi wis dumugi tepining ngorong saya cetha swanten ing bilih menika ingkang Raka Baladewa. Sang Kurupati Sigara mencolot minggah daratan kadya Candhaka. Mentas saking tunul kabyuk ngrangkul dhateng Prabu Baladewa. Waduh kok Prabu. Wah, kok Prabu. Wah. Waduh Kakang Prabu. Kadang kula sepuh inggih guru kula. Mugi paduka kepareng ayomi dhateng gesang kula Koko Prabu. Kula sampun mboten wonten sanak saha kadang. Kula sampun mboten gadah menapa-menapa. Kula nyuwun pengadilan kalian Koko Prabu Mandura. Menapa inggih sampun adil menawi kula ingkang tanpa kegaman lajeng tinantang perang kalian Werkudara ingkang tansih jangkep kekiyatan saha gamanipun Koko Prabu. Inggih boten adil. Menika mboten adil Yayi. Mila mangsa borong Kakang Prabu Baladewa. Nggih. Monggo lenggah rumiyin. Tansah marapamoring sukma. Sinusmaya winahya ing asepi. Yayi Kresna. Wonten dawuh Koko Prabu. Sejatine Yayi Duryudana ora miris ngadepi Pandhawa ya mung kurang adil. Ing atase Pandhawa gaman isih komplit nanging Yayi Kurupati babar pisan ora kagungan pusaka. Mula yen pancen Werkudara apa Janaka bakal ngadepi Yayi Kurupati, kudu bisa ngiyasake gegaman sing padha karo darbeke mungsuh. Yen bisa mengkono, Yayi Kurupati ora bakal miris ngadepi kelawan. Paduka penajrih Yayi Prabu, kula mboten wedi. Wah, tak jupuke gadaku nih. Prabu Mandura. Piye?
menika Yayi Kurupati sampun beta gadanipun piyambak. Sameneika lajeng kados pundi kersa paduka kok Prabu? Ya, pancen wekasaning Bratayuda iki entuk ora entuk pun Kakang kudu murba. Kanggo janggonku tok apusi kuwi mau. Inggih monggo kok Prabu. Gandeng Yayi Kurupati lan Werkudara kuwi padha dene muridku ing bab olah gada. Mula wektu iki muridku bakal tak du olah gada. Sapa sing meneng ya kuwi sing ndarbeki para Jangastina lan Ngamarta. Pripun Yayi Kurupati? Nggih, kula sagah. Werkudara piye? Aku ora nolak. Ya, ning ana tatanane. Olah gada kuwi sing kena digebuk mung weteng munggah. Bangkekan mudhun ora kena. Lan ora kena ewang-ewangan. Dieling-eling. Inggih kok Prabu, sing kena digebuk bangkekan munggah, bangkekan mudhun ora kena. Tur ora kena ewang-ewangan. Oh inggih. Mengko janji ana sing gebuk bangkekan mudhun. Kuwi tak anggap sing kalah. Nggih. Kula badhe perang ing Ngresik. Werkudara kuwi lali. Kowe ora lali mulanganku carane namake godhong sing becik. Ora. Aku ora bakal lali. Yayi Kresna melu ngulatke. Oh inggih. Ngestaken dawuh. Mumpung saiki mekari Werkudara lan Yayi Duryudana, ayo ditonton. Sapa sing unggul perang Bratayuda iki? Perang Bratayuda mung kari dina akhir inggih. Yayi Werkudara lumawan tanding kelawan Yayi Duryudana. Inggih. Ning ana pernatane ora kena ngebuk bangkekan mudhun lan ora kena ewang-ewangan. Lah kersa paduka kowe tak dapuk ngawat-awatana perang Yayi Werkudara lan Yayi Duryudana. Pengawas niki. Iya. Seragame. Kok sik tau gawean durung kelakon mung seragam wae kok. Biayane. Bocah iki rek. Apa kok ndremis lho. Ngawasi Bratayuda ku ya gawat kok. Sisih sembire sing kepruk gada malah ndas kula niki kok. Ora usah kowe ngarembuk. Ayo disawang nggih, Setika. Wah! Sikara kang bala tumingat sasampa samya matali ler tatet wilating kanda ayo mangkong mangun sang niti bintang sangat dimicil Werkudara Kurupati kakangku apa ing kene mung kari aku karo kowe sing mati aku apa kowe ayo maju wah glitho ndasmu kelakon ganjur pecah sirahmu
Ya. Dadamu ki parah. Oh, wah, wah. Wah. Ya. Hop, wah. Berdadamu kowe. Hop, wah, hop, wah. Ayo. Ya. Ya. Wah. Wah, parah. Hai. Wah. Wah. Ah. Wah. Hop. Wah. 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 Ah. Ah. Wah. Oh. Oh. Ayo. Ah, ya. Aduh kata Gus, aku ora wegah. Wah, gede kataku, gede kataku. Wah. Hop. Wah. Hoi. Wah. Wah. Hai. Oh, iya. Wah.
Hos. Woi. Hot. Ya. Oh. Hot. Wah, parat. Terus Yai. Wah. Yai Kurupati eling. Yai Kurupati eling. Ayo, terus Yai. Oh. Oh. Wih. Oh, oh. Oh. Ayo. Eling Yai Kurupati. Murid Baladewa. Yai Kurupati eling. Yai Kurupati eling. Wata kaya mangkono. Suranggenipun parang gada Sang Prabu Duryudana dalah Raden Arya Werkudara. Sang Prabu Baladewa ambengok eling Yai Kurupati. Kaya dielingke lamun ta pengapesane Dyaan Werkudara mapan ana pilingan kiwa. Mulat Sang Kurupati sida ngeprok pilinganing Sang Werkudara. Ya babak kasulayah Sang Bima Sena wah mati. Wah. Ayo. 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 Tangiyo kebo Werkudara. Duryudana ora wegah tanding karo bathangmu. Bosok dadi bathang ya. Doro. Eneng opo? Wah. Kurupati. Ngepruk bilinganku ki wong ati semerpet. Kok Prabu Baladewa ki jarak. Jare ora kena ewangi-ewangi kok malah bengak-bengok. Oh, Baladewa iki pancen ora iso diugemi kok. Werkudara sing kuat ya, Di. Iki mung ngari kowe. Gumantung kowe menang lan orane para pendhotangi yo. Wah. Wah. Petro, dawuh. Koko Prabu Baladewa nerak marang pernatan kersanipun. Aku njaluk tulung Bendaram Werkudara kae Sasmitanana. Lamun ta pengapesane Yayi Kurupati mapan ana nggon pupu. Kula sing nyasmitani iya, ning aja ngerti sapa-sapa lho. Oh, lah niku sing gawat. Piye carane saka kadar ya iso to? Lah nggih. Lah, mungkin nek kula pejah ya dipendem to. Oh, ngono kok. Ganti rugine terus napa? Wis mesakno bendaramu. Yen ora ngono malah bisa lena kaprayitnane. Kowe tampel-tampel pupumu saka ngadowan. Sasmitanana Bendaram Werkudara. Sendika. Wah, burung mosar. Wah. Eling Nyai Kurupati eling. Eling. Eling Nyai Kurupati. Eling Nyai. Eling. Wah, ayo, eling. Parang Gotop Prabu Duryudana dalah Raden Arya Werkudara. Nalika semana Ki Lurah Petruk nyasmitani arsa tampel-tampel pupu. Mulat Sang Werkudara kaya den elingake pengapesane Duryudana mapan ana ing pupu.
Dadak sakala datan jinarak kapupuh wenti Sang Prabu Duryudana pecah kapisanan. Hop wah hop ah hop ah Werkudara jajalanat, Werkudara nerak marang pernatan. Anggepe apa wanimu pupune Yai Kurpati? Anggepe apa? Kersanipun Koko Prabu kados pundi? Karepe Yai Werkudara apa? Yai Werkudara nerak marang pernatan. Pernatan ora kena gebuk bangkean mudhun. Anggepe apa Werkudara? Mubuh marang wetise Yai Kurpati. Ingkang nerak kala sinten rumiyin? Pernatanipun rak mboten kenging ewang-ewangan to. Lajeng keng nyasmitani Yai Kurpati kala sinten? Eling Yai Kurpati, eling Yai Kurpati. Usana kelingan tenan dipupuh pilingane Werkudara sing kiwa. Kados pundi menika? Aku ora rumangsa ngeling nggih. Lah inggih. Wong nggih mboten wonten keng nyasmitani Werkudara. Petruk ning buriku. Tampil-tampil puwah tak samang joget kaya wong edan. Anggape iya apa, he? Petro, nun. Kowe apa nyasmitani? Sapa sing ngongkon? Niki. Niki lho. Adimu dhewe niki lho. Aku mau diperintah tek. Lho ngeten. Wah, dudu karepe jajalan. Aku ora trimo. Engken tak mestake Pandhawa asor yudhane karo para Kurawa. Koko Prabu kepareng emut menawi Koko Prabu puguh rerewang dhateng Yayi Kurpati menawi wonten welak ing jagat kula nyambut tanggal jawab. Mugi paduka kawuningan kados pundi budidayanipun para Kurawa anggenipun nyengsarakaken para Pandhawa. Sampun marambah makaping para Kurawa ngarah dhateng sedanipun Yayi Puntadewa Sangadang. Paduka wantun nanggal menapa mboten? Menawi wonten benduning jagat. Menika perang suci lho. Menawi Yayi Kurpati kapupuhe yuda ateges Yayi Kurpati sampun ngunduh wing pakarti. Wah, iki kepiye? Nanging aku ora tega ya, Di. Aku ora tega menawi mboten teka keparenga kundur. Paduka kundur dhateng negari Mandura. Wah, malah rekoso aku iki. Werkudara, kowe culika, kowe mupuh wentisku Werkudara. Ya aku trima nanging elinga. Lugune kemenangan wana tangane Kurupati ora ning tangane para Pandhawa awit Kurupati wis pirang puluh taun kekucah Bondo Ngastina. Yen kowe menang karo aku kowe mung kari ngopeni bocah lolo, bocah yatim, krandha sing padha tinggal bojone. Openono kowe wong goblok, wong pengung. Kowe gandrung karo kautaman, nanging kowe melarat ora duwe apa-apa. Sing menang Kurupati ayo katukna. Nadyan aku mati perwira, ora kaya Pandhawa. Wah, Pandhawa kuwi duwe ibu sing ora bejaji, anak-anak 5 beda wong kuwi. Asap cangkem. Wah.
Werkudara. Kresna kakangku apa? Unjuk syukur ngersani Gusti kang nyipta jagat siadi wis sembada ngasorake yudane Yayi Kurupati. Pratandha para Pandhawa kang unggul ing yuda perang Bratayuda iki. Kresna kakangku iya. Inggih, kula ingkang nekseni sinuwun. Kanthi sirnanipun Patih Sengkuni dalah Prabu Duryudana. Mugi Nuswantara sirna saking sekateng angkara murka satemah manggih. Hayu, hayu, ora hayune skala. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.